kan Paling iso. ke anake sapa le Baru. baru lek tak takoni bedhe Pak sapa jenenge Usnan. Usnan kowe nek bedhe tak kowe gedang kowe model Kalimantan sapa jenenge hah model kali mau iki lho model Kalimantan sapa Kaijo. karek kowe saiki dukun bayi nglempung sapa jenenge Ambol. Bol, sejak kapan dadi dukun bayi? aku dukun bayi nglempung pas sing lair metu kowe tak rogoh bosok alah iki tak takoni tenan Pak sapa jenenge sapi matang kono ana wong sapi galani Pak sapa jenenge Sa S A P I I. waca pedhet Sapi I. Pak sapa jenenge tak kei dhuwit tenan adep karo cuk Pak aku jenenge Sapi I. mosok kowe lair saka sapi Iki jenenge gak wong ae. sapa ki paham sapa jenenge Usnan. oh kusenan apik mosok ipin-upi anake sapi jawab ketoprak iki jenenge apa tak bayarke Ketoprak ciplis. jenenge iki lho cuk Terima gola budaya. alah ke diwarai tak wis asemulanya lho gak apa-apa ngene kowe karo aku wong telu kadung rene ngrejakno desa malah cangkeme ngrejakno desa kene iki sing ndelok warga Nglempung ndongakno warga kene uga ndongakno Pak Lurah didikek dhuwit iso apa ora asu sing apik aku sik apa kowe sik ya aku sik Bapak Lurah Jiar, kula pentas teng mriki tiap tahun, kula dongak-dongake desa Nglempung panjang yuswa sedang. Hal cecet aku lali lho. Ya apaan? Sing ngekeki sapa? Ya engko dongakno sing apik. Pak Jiar aku njuk dhuwit. Ora usah akeh-akeh. Aku rasa 100 200 ae. Bisa aku ora entuk dhuwit kowe. Pin. Masa kowe limbok mayune ngono, Cok? Suwe. Iku masa mbok mayune ngono, waduh. Jancuk iku. Mbok tenan iku. Lah ayo. Aja siliti ya sing delok. Madhep rono iku lho mbok kolong kurengen. Rono. Ndongakno sik engko lagi anu gedang kowe. Pak Lurah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Lurah, angger gadis aku munggah terus, Pak. Kowe tak donga apa kowe ngeki dhuwit aku. Bapak Lurah, manggung. Iya lali. Ya ampun teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah dia Ipin Upin. Cilo Viju. Oh ame belalang ambil joget. Bintang kopo kalau malam ini susu. Oh ame dalam kupu-kupu. Siang tanggal. Tema bukan nyanyi mbok apa? Sapa? Balanku
musik lagi lagu kok kene nyanyi sik. Duwike go mulih kan ombok cuk. Ya kene gen ketok. Iki live streaming. Siap. 1 2 3 4. Musik langsung lagi nyanyi. 1 2 3 4. Siap rungokno. Balonku. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau kuning gelap. Rungokno. Balonku ada 5. Lho ora kena pinu. Nyanyi ora ada blas. Musik. Jalone sak senengen. Yo wis kono malah ngenyek aku ape. Musik. Musik. Gundul-gundul pacul. Gane. One, two, three, four. Gundul gundul pacul cul gembelengan nyunggi nyunggi wakul kul. Nyunggi lembang sekali dadi sakata. Lembang sekali dadi sakata. Kabel kidul. Hitung matur nuwun diampun saya kula lagi. 54 kowe lek pira ora hitung goblok. Rene. Hitung kene lho. Matane dihitung ngene lek kadume aku kok. Yo hitung oleh pira? Lah aku 5.000, Cuk. Matane. Wes saiki ngene iki balik sik minggir ke kowe lak dadi kewan apa ora? Enterono. Oh alah yo ya golekno dhuwit tas cilik-cilik terus. Ayo siap. Siap dia. Siap dia. Berhitung mulai dari depan. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Goblok. Tak baleni. Goblok. Siap dia. Berhitung mulai dari depan bahasa Arab. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, ho, dal. Ayo. Rok matamu kono. Rok bom. Rok. Rajin swing siot. Tam. Gak ada rok sing swing siot. Siap. 1 2 3 4 berguling. Ya. Siap you, Abin.
Pak.